Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Sean badhe nyaritakake dongeng sapi lan toya. Sawijine dina ana sapi mlaku-mlaku ing pinggir bengawan. Sapi pengen ngombe banyu bengawan sing seger lan bening. Saka tengah bengawan ana baya sing ameh nyaplok sapi ngerti lan mlayu banter ning adoh mlayu banter adoh. Baya ra injo nyekel sapi, baya bali nang nggone tengah bengawan.